Hari ini aku mau layak, temenin aku dandan, ya, belum apa-apa, belum dandan, belum apa. Biuh, biuh, elek banget nih orang dandan kiyokis ya. Asli, asli, no editan, alamiah. Dandan sih ya, oke, nayu, oke. Sampai nanti. Dandan dulu. Manakah ini? Orang hidup itu hanya menjalani, hanya mengantri kematian ya. Mana sih? A few moments later. Hai. Wis rampung ki. Wis sayurung. Lanjut ya. Itu tadi Pak orang hidup, orang zaman dulu tuh bilang orang tua kita tuh yang bilang hidup ini ger mampir ngombe cuman sebentar, intinya ngantri kita tuh ngantri jatai dipanggil Allah, kan begitu, semua rahasia. Melu apa? Layak guys. Urung Mbak Nuri, duitnya saya kecualen. Video. Aku mau cepet-cepet adus, Kak. Wis do ngumpul malah Mbak Nuri. Kasih ora biyo adus. Sak iki piye iki sih dene mak layak guys. Layak. Layak. Iki kan mlebungane lho, mlebu YouTube. Nang ngendi iki kok ora ngono iki. Halo guys. Coba dibuka. Halo guys. Halo guys. Kita ngapa guys? Mau takziah guys. Habis takziah. Kita kapan nyolong mangganya, kapan nyolong? Oh, masih tolong. Halo, tolong. Oh, ada uangnya dan permen sama sapu tangan sama roti. Iya. Ngaturaken puji dan rasa palung syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kathah nikmatan kasarasan. Ayo, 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 ayo,
sayang. Ya. Halo guys. sambung dolan. Ngopi. Yes. Mimi apa Mimi yo? Aku rene besok. Lemon tea pedes no. Lemon tea pedes. Ya Allah, ayune. Lah kok iso sampe sing gawe piye? Kok iso kon gawe dhewe iki piye? Tahu ngono mau tak jupuk. Ya Allah, enggak ada nganter. Anu, keliru sing input, Mbak. Apa jenenge? Black pepper. Black pepper. Chicken katsu. Iki apa? Iki jutawan. Mbak Nur ya bu, iki konglomerat ini jutawan, Mbak. Jutawan, iki konglomerat. Kok saya dengar. Dereke sugeng dar. Yes, jan. Besti iki jek konglomerat. Di sing konglomerat ni Indomie no. Jutawan guys. Indomie. Pesta siji. Piye-piye? Juragane piye-piye, Mbak? Antara jutawan guys. Mbakne sepen. Jadi jolet kok. Jangan main-main ini, Mbak. Ya Allah, ngombe newes kan gawa dewe. Iki ya Allah, mie goreng tak gawe. Nah, kurang berarti. Ini kan paketan, Mbak. Sian tenan anak. Bon rampung. Wara. Rasa ngene wae. Yo, mari kita kemo. Banyak.